Ngene lho. Aku rene karepku ki ngarep balekne kaos hadiah dolem menyisan karo nunut salin. Hah? Kok lagi tumoni iki tanya aku maling apik koyo kowe. Ndah niyo maling sak donya koyo kowe. Jelas ayam tentrem gemah lipah lo jinawi negarane dhewe. Lah iya. Tapi ki tak balekne mergo ukurane kaos kegedean. Walah, berarti kuwi cara gak kegedean pak mbok gawe. Ora dol panggah tak balekne. Heh, nyok. Gak sambut cepot. Nyapa? Kuwi engko masih mbok balekne lho panggah gene sing gelem gawe. Piye to iki lho kaos anyar. Lagi tas tak